Lestari TV Kabudayan, uri-uri kabudayan daerah. Gong, Ndara Kundi nek ngendika kok sak kecape kok mandi ya? Piye to? Piye. Iki lho sawangan iki lho. Arimbi sing maune elek iki saiki dadi kaya ngene iki. Lho, Mbok Ndara Kundi kan buka salon. Oh. Nek iso dandani wong ayune kaya ngono kuwi jan wah luar biasa. Niki mau pripun, Den? Ora kok mandi ucapku nanging mbok menawa sineksen dening para dewa Mitra. Wola. Kula ngaturaken panuwun Gusti Ayu. Iya ya Ari. Kundi Babu. Wah, aku njaluk tulung. Wah, eneng wewe ngoyak-oyak aku Kundi Babu. Ngapa ya Gong kae Ndara Bratasena? Mbah. Mbok omong sing apik Gong, ora ngerti. Lah kok muni Kundi Babu. Anang ngoyak-oyak aku. Muni ana wewe ngene Gong. Krungumu apa? Balenono. Krungumu apa? Wewe. Heeh. Nika kenging napa nika Kang Putra Ndarayu? Aku dhewe ora ngerti, Petruk. Anakku kok giraben kaya ngono Panakawan. Tobat Gusti Ayu. Gusti Ayu panjenengan wonten mriki. Oh, iki apa Gong masalahe? Doyak-oyak wong kok ngene iki Kok kaya lenggananku ya terus. lambemu ora. Oh, lengganan apa? Lengganan pijet. Mulane tangane ngapal to kuwi. Ah iya. Gusti Ayu kula ingkang sowan. Wah, ya nduk aku gila. Wong wedok kok nyerengenge untune. Medeni ora nek awake piye, Gong? Menurutmu awake piye, Gong? Awake masuk. Jos. Awake piye, Gong? Jos. Masuk. Iya. Neng ini yang tidak masuk ini. Iya. Neng nek aku wis klebon anggur ya ora masalah. Lah kuwi ora. Iki sapa? Nami kula Arimbi kadang nata pringgondani. Lah kok dadi kowe ngoyak-oyak anakku Gusti Ayu? Nalika semanten Raden Bratasena menika kepilut pedhut mawa wisa. Mongko kula sampun kelakep banjur tresna wiwit nelampahi Kacakra. Ngantos kula pisah lan kadang-kadang kula awit kula dipundukani mboten kenging suwita Raden Bratasena nanging ngami lalu kula nilar praja ing pringgondani anggenipun kula ngawrati dhateng katresnan kula. Iya. Kula nulungi Raden Bratasena piyambakipun wantun sumpah bilih badhe nampi pasuwitan kula nanging sareng nyumurpi dhateng wewujudan kula piyambakipun gila Gusti Ayu. Oh, arep karepe iki arep dikon ngepek Ndara Bratasena Gong piye? Omongo tak peke bae. Hah? Aku wae. Kowe iki ngopeni bojo siji kredite pirang-pirang kok arep ngopeni bojo loro ora. Aneh-aneh. Rasane bebek abu kurung tak jukuk ya terus ya wis. Sopo kek Gong? Gareng kok meneng, cangkem kok tapuki kok meneng. Gareng kira ana apa-apa. Wis ben ngene. Arimbi, kula wonten dawuh. Sejatine anakku pambegane ora kaya sing mbok kandhakake. Nanging mbok menawa weruh wujudan mung nganti gila dikira dudu wujuding menungsa lumrah. Lah tobat sakit manah kula Gusti Ayu.
Mara coba saiki aku tak takon karo kowe, inji katresnanmu karo anakku kuwi sepira gedene Gusti Ayu? Kula menawi mboten nglampahan dawuh Raden Bratasena trimah ngendhat tali murda pados margining pejah. Kula ikhlasaken pejah kula menawi mboten tinampi pasuwikan kula. Kuwi tenan lair batos Gusti Ayu. Yen ngono gedhening katresnanmu ngungkuli kalawan uripmu dhewe. Ya kuwi katresnan sing sejati nadyan wujudanmu ala nanging atimu ayu tanpa beda kaya widodari. Mandi ucaping Dewi Kunti. Gong, Ndara Kunti nek ngendika kok sak kecape kok mandi ya. Piye to? Piye. Iki lho sawangan iki lho. Arimbi sing maune elek iki saiki dadi kaya ngene iki. Lho, Mbok Ndara Kunti kon buka salon. Nek iso dandani wong ayune kaya ngono kuwi jan wah luar biasa. Niki mau pripun, Den? Ora kok man diucapku nanging mbok menawa sineksen dening para dewa Mitra. Wola. Kula ngaturaken panuwun Gusti Ayu. Iya ya Arimbi ora dadi ngopo, Petra. Nun. Bendaramu Werkudara timbal ana mrene. Ibu, menawi Kakang Mas mboten purun kula mawon mboten napa-napa. Wah, wis jan. Ndara Permadi ki sapa-sapa arep dipek, sapa-sapa arep dipek. Iki ki jatahe kakangne. Ora dirusui. Oh. Sapenake dhewe. Iki jatahe kakangne Kakang Mas Bratasena. Kok dirusui. Demen kualat po. Wong Kakang Mas ora kersa. Sing kandha sapa? Ngawur wong urung ditari kok. Petra, Nun. Dijawuhi ora mangkat-mangkat. Tak kepruk watu ndasmu. Oh nggih, nggih. Ndara Kunti son suwe. Arep dikepruk watu.